istiqamah dan basyirun bi ahli zaman. Pun terus kula ganti tanglet, Mbah niki soleh napa mboten nek niki dilakoni? Soleh Pak Sim. Kula cocokaken. Kula niki gadah kanca, nggih pun almarhumlah. Jenenge Bapak Profesor Dr. Nurholis Majid. Nate pireh? Nggih. Niki tiang pinter napa tiang bodoh? Pinter, Pak. Saking pintere nek sampean rungokno pidatone urung mesti paham, Pak. Saking pinter. Sebab nek wong intelek iku seneng ngomongno barang gampang nganggo cara sing angel-angel. Lah nek kiai seneng ngomongnya barang angel nganggo cara sing gampang. Nah, niku bedane. Nek intelek niku mboten purun muni melok ngoten, mboten purun partisipasi. Wah. Ayo cocokan, ngene gak gelem sinkronisasi. Wah. Ada tambah repot jadi wong macul napa sing. Lho niku nek dibeto teng Jakarta, saya Pak, sinkronisasi. Uang piye iki carane ngadepi? Gak gelem ngomong ngono. Gak ngomongnya piye? Kita harus antisipasi. Bareng mlebu Bulu Lawang, ngelumpukno wong macul dipidatoni antisipasi. Pada macul semua, mari kita mengadakan partisipasi. Jari sing macul punti griyane partisipasi. Sangkakno jenenge wong. Lan nek kiai wong sing diurus wong desa-desa dodol tebu gondang legi, dadi tebu sak hektar ya didol bolak-balik. Ngoten Kanjeng iki kan ngoten. Sing guyu iki wis tau nglakoni mesti. Niku mboten saged partisipasi ya, mboten piye cocokan. Jadi ilmu bukan karena bahasa, ilmu karena makna. Terus kalau tangklet, Cak Nur ya apa kesehatannya? Nalika niku sudah berat. Ada yang menarik dari beliau Pak Sim, Al-Hikam yang di Malang. Sampean teruskan. Ini kata Cak Nur. Kenapa Cak Nur? Saya ini katanya orang-orang orang pinter. Saya bisa mencetak orang pinter, tapi saya merasa tidak mampu mencetak orang soleh. Coba, niki Cak Nur sendiri yang bicara. Jadi mencetak orang soleh itu lebih berat. Karena kalau mencetak orang pinter itu cukup otaknya yang diolah. Sementara untuk menjadi orang soleh harus tauhidnya yang diolah, ibadahnya, kemudian riyadhahnya, kemudian nafsunya, kemudian hatinya, sinergi at-tawazun baina kulli alatin min alatillah allati a'taha Allah ilal insan. Niki kalau tambahi Arab sidik-sidik mergo ono Arab wong telu. Sarene Arabe sidik sidik maaf. Nek Arab terus, waduh, iki sangkano perlombaan pidato awake. Para hadirin hadirat yang saya muliakan. Nah, itu kenyataan. Terus aniki napa pengalaman kula wonten pesantren Kuliatul Quran. Di sini bocah-bocah sing wis apal Quran supaya dipinterno. Sebentar lagi anak-anak yang UI masuk. Iki wis padha pinter. Piye carane dibenerno. Ternyata minterno bocah sing wis bener iku luwih gampang tinimbangan benerno bocah sing wis kadung pinter. Oleh karenanya ngeten. Kula wau kula kepanggih Kiai Mahtuh dikontos sik teng mriki dipampun kondur. Kiai
panjenengan nek memproduksi hafid lan hafizah. Nek empun dadi sampean kirim tenggen kula golekno panggonan. Sekarang banyak universitas yang menerima anak hafal Quran asal punya ijazah SMA tanpa tes. Dan insya Allah diberi beasiswa. Allahumma. Sing keplok niki hafal Quran apa mboten? Para hadirin hadirat. Jadi begitu. Artinya apa? Orang-orang yang sudah benar dan soleh adalah orang-orang yang merupakan mutiara-mutiara. Dia berpotensi sangat hebat. Tinggal sopo sing minterno. Dan disinilah tempatnya pendidikan muslihin. Tadi pendidikan solihin, gawe bocah jadi api. Nek muslihin gawe bocah iso ndandani wong supaya api. Nah nek muslihin niki nomor siji nggih kudu ngerti muqtadul hal. Kudu ngerti kahanan. Sebab sing didandani kahanan iku. Lah nek kahanane ndek gak ngerti, teko endi? Wong ape bal-balan kok gak roh lapangane? Iku mosok mungkin. Iso jenengan bal-balan tapi lapangane ning ndi lho gak roh. Ya gak bal-balan jenenge iku. Kalau orang mau main bola, dia harus tahu lapangannya di mana. Dia harus tahu musuhnya siapa. Dia harus tahu nyepaknya seperti apa. Dengan kondisi-kondisi muqtadul hal inilah kita masih dalam kekurangan. Pramila monggo ndonga dumateng Allah mugi-mugi para santri benjing-benjing dadi pemimpin negara. Allahumma. Tapi menjadi pemimpin negara kan kudu ngerti negara iku apa, Pak. Nek gak ngerti kan sangkakno pohong ae negara. Jadi negara dengan segala sistemnya dia harus ketahui, maka harus ada civic education. Nah, gak ngerti mana? Gak apa-apa, rungokno ae, gak ngerti. Harus ada apa itu namanya pendidikan yang membuat dia mengerti negara itu seperti apa. Di negara-negara yang maju, kayak Inggris, Amerika, Belanda, Australia. Nek teng Arab niku sing onten cuma Mesir dan Syria. Itu mulai anak sekolah sudah diwurui negara itu apa. Kalau kamu mau jadi jaksa itu caranya seperti apa. Kalau mau jadi pemimpin politik seperti apa, mau jadi negarawan seperti apa, itu diproses menjadi ilmu yang dipelajari di dalam muqtadul hal. Para hadirin hadirat yang saya muliakan, ini beberapa petikan dari dawuh-dawuh Al-Maghfurlah Kiai Anwar yang urusan pendidikan. Nek urusan urip kula, masya Allah kiwa tengen didandani Pak. Pak Se mampun ngeten mawon, ngeten mawon. Siji dina kula dikengken leren tekok DPR. Waduh iki sing berat. Kula niki tahun 87 dadi DPR tingkat 1. Isih dadi Pak. Kali Kiai Anwar ditimbali Pak Asim, riyen sampean kula kengken dadi DPR purun, saiki kula kengken leren purun apa mboten? Dadi kan disekak mat wis. Pancen sing ndhawuhi kula dadi DPR niku Mbak Anwar. Pak Asim sampe nyalon mawon. Tahun 77 niku. Nyalon mawon. Mboten saged anu Kiai. Niki kula mboten oleh nomere. Nyalon mawon nyesel mawon. Akhirnya oleh nomor 11. Padahal teng Malang niku DPR 10. Kula nomor alah mboten nangsal niki, Mbah.
Mendel mawon Ki Anwar. Pun nyesel-nyesel mawon. Dadak begitu mau ada pelantikan. Lho, ana sing nomor loro iki lho kok mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Namanya Pak Muhammad Qasim radhiyallahu anhu. Dadi kula niki dadi DPR barokah alam kubur. Akhirnya dilantik dadi DPR. Masyaallah, dadi Kiai nggih dadi ngoten tok. Jadi mboten kaget blas dadi. Sing kaget. Waduh, malah nganggo napa? Klambi wonten simbole bareng ngoten. Pamer kira teng mriki. Anu klambi safari ngoten nggih. Wah, DPR nalika niku sik gagah. Nek DPR saiki dijaluki dhuwit ae karo wong-wong iku. Nah, lapor Nyai. Rumah sekolah ben dilem ngoten. Kula ngriki eling kula dina Jumat, ape Jumatan. Ngriki alhamdulillah Kyai niki mun dadi DPR. Oh nggih Pak Sim nggih. Tapi niki badhe Jumatan. Riyen Kanjeng Nabi niku mboten nate ketok sikute, Pak Sim. Akhirnya sing kula kepengin gagah malah ndledek. Riyen Kanjeng Nabi niku mboten nate ketok sikute. Lah panjenengan niki mungkin badhe khotbah niku teng masjid ngriku nggenteni napa Pak Qadir sinten. Niku sarengan kula Pak Qadir niku awet nom mawon. Mungkin istrinya banyak mungkin itu. Itu akhirnya disili klambi. Oh iya ya. Artinya kan pelajaran. Kuwe nek ngadep kiai aja kelaminan cekak. Nah pada mek ngono kan niku. Cuma bahasane kiai niku alus. Alus tapi gak bulet, Pak. Saniki pemimpin niku alus tapi bulet, kosoron. Nek kiai niku alus tapi straight gitu dan edukatif. Ngoten. Areng wis bar khotbah, Pak. Medun rumah sekolah dilem. Oh iki muridku wis pinter. Dadak dilokno maneh. Dituntun ngriki. Riyen niku Pak Sim, titenane nek wong niku alim. Khotbahe niku ndek. Sembayange dawa. Niku titenane nek wong niku wong alim. Kok ngoten Kyai? Nggih. Sebab khotbah ndek niku pun pase cukup. Nek wek-wek ngriki niku ndeke dhewe mbulet niku. Lah kula wau dawa napa ndek ya? Masyaallah dawane. Begitu caranya. Lah niki tapi aja diworo-woro niki ana aneh maneh. Kula gadah kanca dadi wali kota Surabaya jenenge Pak Muhaji. Kiai kula kula suwun tindak ngrika. Pun. Barang mulai niku wis jam 3:30 numpak hartop kula. Kula supir Kiai niki bensin telas. Nggih, menggok teng porong menggok. Wah, antrine kathah. Wah, nek kathah kemangin mboten kemangriban, mungkin mboten maghrib teng Bulawang niki. Terus mawon Wasip. Terus padahal karek 5 liter niku. Dinggo hartop coba. Terus tok lawang lho. Antri ngriki mawon Kiai. Nggih, pun. Oh, antrine akeh. Wah, mboten pun terus mawon, pun. Lho 5 liter iso tok Bulawang di pikiran. Oh, iki mungkin sing hebat iki barokah supire mungkin. Batin kula. Aduh. Barokah supire. Bareng ngoten mangga Pak Sim salat, salat. Kula pun sampean maksul-maksul kula teng mriki mawon. Bareng kula munggah hartop kula starter pun mboten kenek, Pak. Tadi iki duduk supi. Niku. Masyaallah.
Ndamel pondok nggih ngoten. Mbak Asim leren pun leren. Dadi DP lho kok leren ya. Riyen sampean kula kengken niku didamel latihan ora dienggo urip. Niku rada nyentak niku. Latihan kersane sampean ngerti negara ngene-ngene supaya iso dadi muslih. Ojo manggrok nek kono. Ane weng kanggrok niku lak bubuken sampean teng kene. Leren. Waduh geger Pak keluarga, bakal kali bayaran. Akhirnya diskusi kali bojo kali anak, akhirnya nerima wis, angkat tangan. Wis nyerah, ngon leren wis. Leren Pak. Terus kula dikengken apa ya? Sampeyan damel pondok. Lah teng pundi pondoke? Nggih makin patos-patos. Lho ya piye? Jadi saya harus melepaskan sesuatu yang jelas untuk pindah kepada sesuatu yang tidak jelas. Coba sampean manut napa mboten kira-kira ngoten. Ayo santri-santri saiki iki lah. Wong kacek didik gak apa-apa kok. Gak gelem kok. Niki dikengen leren. Dan itu 3 tahun saya nganggur hanya untuk persiapan pondok. Adik nganggur iki sik ana embel-embele. Sampeyan nek nedok yang duweke ngaji mawon, Pak. Ngono. Padahal gak mesti, kadang diundang ngaji, kadang ora. Lah nek pas ora ya opo gak ditulungno. Kula takon nek pas mboten ngaji terus pundi Kiai? Ya iku sing jenenge tawakal, Pak Sim kok takon wae sampean itu. Jadi begitu caranya apa? Menggembleng itu. Tapi subhanallah, kalau saya sedang tidak punya uang dan saya tidak punya beras, Kiai Anwar datang sendiri ke sana membawa kantongan beras lengkap dengan kecapnya sekali. Ikut pas, waktu ini pas kini gak duwe ngene. Iki ya pengukur iki ya apa? Apa aku ketok melas terus dikirimi ngono apa ya? Lah terus teng pundi Kiai niki pondok ini teng pundi? Oh, moga mlaku-mlaku Pak Sim, mlaku-mlaku. Teng omah teng jalan Cenggerayam niku tesik tepu tok. Bareng tok persis pondok sing sakniki kula damel. Yai Anwar Mendel. Pak Sim mriki. Pondok sampean mriki teng mriki niki. Loh, niki gadane sinten? Gitu kok mboten sumer pokoke. Lho kena pokoke seneng maneh wae. Jadi itu sebuah apa ya? Sebuah pendidikan ketawakalan yang luar biasa. Akhirnya kula niki diterusaken apa mboten niki? Wong-wong niki dijak rasan-rasan cek seneng. Niki carane Kiai membangun sebuah ketawakalan. Takwinut tawakkul fi qulubil dalami wa talaba. Hasim. Ya napa saniki? Nggih repot. Kadang diundang ngaji, kadang mboten diundang ngaji. Sampeyan semerep. Nggih nek mboten nonton napa-napa niku nembe tukul tawakal. Tawakal ini mboten iso dipidatokno, Pak Sih. Tawakal iku ora iso diceramahno. Kudu dilakoni luwe gak jelas kapan mangane ya iku. Tapi Allah wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Allah tidak akan mensia-siakan hambanya. Akhirnya duwe ilmu nekat itu duwe. Akhirnya kula mlebet organisasi bonek akhirnya. Padha nekat. Bikin pondok dulu. Sapa santri ini gak roh pokoke gawe dhisik. Ngono akhirnya malah iso ngono. Asale minggrang-minggring gak wani. Gak wani. Dan itulah
pelajaran. Jadi tidak semua orang yang belajar agama dia bisa merasakan agama kemudian membentuk karakter agama. Tidak semua. Karena biasanya belajar agama itu ilmu fikih, hukum toh. Tapi duduk urip. Yang dari Kiai Anwar ini uripe, duduk hukume uripe. Nek hukum itu fikih, gak ngerti. Kate ilmu fikih niku fuqaha zaman biyen kalau fuqaha zaman sakniki karena tawakalnya beda, hukumnya menjadi beda, Pak. Riyen zaman Imam Abu Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Beliau kalau disuruh merubah hukumnya itu ndak mau. Zaman Harun Ar-Rasyid dipelalah melebu penjara 2 tahun. Alasan nih, lo itu hukumnya Allah kok saya ubah. Padahal itu pendapat dia, tapi pendapat saya dari Allah, bukan dari nafsu saya. Haknya apa saya merubah hukum itu? Sekalipun hukum itu pendapat saya. Itu Imam Syafi'i. Biyen Imam Syafi'i biyen kena Imam Syafi'i saiki, Pak. Terus pun di kiai hukume. Lah sampean njaluk sing ya napa? Njaluk sing njaluk sing berat, nonton dalile. Sing sedengan nonton. Nek njaluk sing ringan sampean tosi 3 dina kula pados-padosaken. Coba. Jadi ilmu agama pun di dalam khasyatullah yang tidak sama, dia akan berfungsi tidak sama. Maka pemimpin harus punya tawakal. Tidak boleh pemimpin hanya mengurusi dirinya sendiri. Sementara orang lain semua jungkir balik dia biarkan. Baru kalau dirinya tersinggung, baru dia marah-marah pada orang lain. Iku Pak, jadi berat Pak. Berat. Para hadirin, hadirat yang saya muliakan. Terus barang wis setahun setengah Pak, niku 3 tahun Pak. Sambat kula Pak ngriki sambat. Kiai, ngeten niki tesik dangu nggih. Ngeten niki tesik dangu. Pokoke ngeten lho Pak Sim. Sampean anggere sik takon, berarti sik dangu. Kok isik takon berarti sampean niku isik suwe. Berarti sampean niku gak paham. Jare aku lah kapan pahame wong gak diterangno. Jadi kalau ilmu latihan itu tidak pakai penerangan. Siji malih. Lha niki duwe duit Diponegoro. Duit suku mbiyen niku 50 rupiah sing apa? Klitik cap Diponegoro. Gadah kula 250. Lho ana wong njaluk. Kalian mar dikanggen nyukakaken. Sampe sukaaken Mas. Lho, ya niki kanton niki. Nggih sampe sukaaken kok rewel mawon. Dadi entek Pak dhuwit niki. Ada wawa iki apa iki? Waduh siruna ala anfusihim walau kana bihim khasas. Mosok Pak Sim mboten eling sholawat badar. Sholawate terus kok ahli badar gak tau dieling. Wong ahli badar niku kepengin ngombe, gak sida ngombe mergo disambati sing liyane. Akhire diwehno sing liyane ndeke meninggal karena kehausan. Wonten cerita ngoten nggih? Sing nomor 2 ape ngombe disambati sing nomor 3, gak sida diombe, diwehno sing nomor 3, sing nomor 2 meninggal. Sampai 7 orang yang dijanjikan surga oleh Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kapan sampean ngurus wong? Nek sampean iku pikirane ngurusi sampean dhewe. Regane tiyang niku Pak Hasim diitung sangka regane wong sing diurusi.
Wah, ini kata-kata mutiara iki sing klambi-klambi biru catet. Sing golongane demokrat-demokrat ya, catet. Ayo. Regane awak sampean sami kali jumlahe wong sing sampean rumat. Kalau kita merawat satu orang, maka kita harganya 2 orang bersama kita. Kalau kita merawat 1.000.000 orang, maka harga kita adalah 1.000.000 manusia. Pelajaran seperti ini semuanya ada di madrasah. Semuanya ada di sanawiyah. Tapi tetap hanya ilmu sebagai berita, bukan ilmu sebagai pegangan hidup. Dan siapa yang memproses berita agama menjadi hati agama adalah mursyid. Mursyid itu di atasnya dai. Jadi paling awal itu mubalek. Mubalek itu sing tukang pidato. Mubalek. Mbok ndeke cocok gak cocok pokok pidato ae. Biasane pidato supaya wong sedekah, monggo sedekah, tapi awake dhewe ora tau sedekah lan ya. Dadi sing dimaksud sedekah iku kongkon nglumpukno sedekah. Dhuwure maneh jenenge dai. Dai niku ndeke ngomong diwatesi sing ndeke wis iso. Niku dai. Lah dhuwure maneh jenenge mursyid. Mursyid itu ngisakno wong sing ora iso, benerno wong sing rusak, ngajak wong musyrik dadi tauhid. Dia mursyid, minal mursyidin. Dan itu adalah ulama-ulama kita terdahulu. Mulane ulama kita itu tidak pernah ngafir-ngafirkan orang. Woi, kamu kafir, musyrik. Wis ngerti ya itu kena iko kafir, iko musyrik, iku wis ngerti. Cuma pikirane iku gak kok musyrik nang ngono. Sing musyrik iso tauhid piye carane, sing kafir iso Islam piye carane. Lah nek sakniki niku lak cuma ngafir-ngafirna tok, kafir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Petuk Pak polisi Allahu Akbar. Padahal polisi ini ya melok tarawih. Allahu Akbar jadi polisi ini sami Allah liman hamidah. Jadi sing delok Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul arda mil'u ma syi'ta min syai'in. Lah nek gitu saja apa sulitnya? Cuma membakar orang untuk anti. Jauh dari mursyid. Jauh. Mulane tarekat iku mesti ini gak melok pilkada, mesti ini. Tapi aja kondo-kondo apa? Karena itu bukan bidangnya. Bidangnya adalah bagaimana membuat orang jelek menjadi baik, dan itu mulia, dan mulia. Dan sudah tidak menginginkan lagi kemasyhuran, yang diinginkan adalah sebuah keluhuran. Siapa sekarang di antara kita yang bisa membawa agama dengan cara seperti yang saya ceritakan tadi? Akhirnya gak dia musuh, Pak. La khaufun alaihim walahum yahzanun. Ulul albab itu kan allazina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Jadi tahu makna keadaan. Tapi kalau naik lagi, mursyid itu naik lagi, ndek wis gak susah, Pak. Kenapa sih orang susah? Mergo wedi kelangan, lak ngoten to, Pak. Nek wong wis gak wedi kelangan, wis gak ono susahe. Tukang parkir iku gak tahu susah. Dadi tukang parkir ku ono motore akeh, ngene ya gak sombong deh. Tukang parkir. Nggih napa mboten? Ono ngene tukang parkir. Nah, tukang parkir ngene terus ngono cecer-cecer akeh prit-prit ya gak sombong nek masih motor akeh. Kenapa? Mergo dudu dheke. Lah engko
Iki dijupuk uang entek kabeh ya tenang ae ndek malah oleh dhewe. Kena apa gak susah? Mergo duduk dhek. Ketika orang menganggap bahwa dunia bukan miliknya, maka dia bebas dari rasa ketakutan dari Allah Subhanahu wa taala. Dan itu bukan kita, Pak, itu kelasnya sendiri. Nek awak iki potongane sik gak karu-karuan. Durung kelangan iku lho wis wedi. Durung kelangan iku wis wedi. Maka seorang pemimpin ketika dia kemilikan dunia, maka dia tidak akan pas untuk melaksanakan amanah. Pak Hasim paling abot niku amanat sitik. Liyo-liyo ini gampang. Tablek, fatona niku gampang. Sitik karo amanat niku. Nggih, Kyai, sitik kali amanat niku pun dangu lunga ngantuk sakniki gak balik-balik. Kejujuran. Para bapak, saya ingin tanya, Indonesia ini aman apa ruwet? Ruwet itu karena kurang orang pinter apa kurang orang jujur? Nah, mari kita sadar dan jujur kepada diri sendiri. Yang hilang adalah kejujuran. Maka ketika saya ditanya, bagaimana ini Pak Hasim, hukum begini, politik begini, keamanan begini, pendidikan begini, bentrok di mana-mana, ada Ahmadiyah, ada ini, ada itu. Bagaimana cara menenangkan?